Saya tak template ke sih ya. Tak template ini sih ya. Anu, kabelnya template ke sih maksudnya? Yo tak template ke sih. Aslinya ono ireng putih sih, yang pesannya juga apa? Lagi kan malah ono kotak cilik loro tuh. Apa kuwi? Kotak cilik loro malah ono kan sak ngisore. Lagi kuwi. Oke, ora template apa? Anu jadi ireng sing anu dana dia, ireng berarti ya. Nek ireng ra ono berarti iki nggone wong ngono. Tak goleki rono none putih tok, nemplek kabeh iki. Ya wis nek anu putih, tambah anu putih wis.
Cek. Wes tak copke iki gek kencengi mur. Oke. Karo disetting ra apa-apa, karo dijajal ra apa-apa, posisine kurang piye. Wes masuk tapi ora ono channel sing nggonku. Digeser, anu diketingi sik, engko bar iki digeser-geser wae. Cek. Wes kurang ning ndi? Coba digeser kiri. Kakian lek pilih, kakian lek. Kanan kiri. Ngalor. Neng, ngalor neng. Ngalor neng. Digas. Atau menisor mau yo? Robot dingko ora apa lurus mau? Iki rada menduwur.